lamun isun metokana maring kese Abdul Qadir Jailani angin ana pamarisun darapan sirapa dawaruhan iku yen waliyullah kang agung lan ora isun karena anginakan Semuhyiddin Abdul Qadir warnane semono saratin sejak kanan paratan saratin tejakang Parapta maring araing maksrik si Abdul Wapamu si Abdul Qadir iya ing nalika mengko iki bae ingsun ingkang aduwe kagungan tinut dening wong bagna